Nah, apa ngono kuwi to. Nah, iki tak status, tak story. Piye to? Ngene iki iso kaya Batman to. Ya ampun, sayang, kowe kok lucu banget to. Kiyo. Lah ngono nek aku dadi Bu Kesi. Respone. Ya, aku dadi Batman loh. Aku ambungen. Apik, Apik, bagus. bagus, Sae. sehat. Sehat sedaya selamet. Bacange Mbak Limbo sugeng dalu. Sugeng dalu. Bapak Ibu sedaya sugeng dalu. Kalian sedaya ingkang wonten margi ngatos-atos nggih kula menyapa saking kamera kebak ning margi. Tulung nggih ampun nguyu. Amargi bahaya. Lah kan margine munggah Sik medu. lagi iki lho Sindan ngurusi wong nguyuh lagi iki lho. Iki penting lho. Oh, Engko nonton dagelan badhe gareng. Engko guyu kebingkel-bingkel, nek nguyuh mesake sing ngisor. Iya, nek Ya, rasa makane weling tulung nggih, mungkin nek kebingkel-bingkel ampun, nguyuh mesake mengke sik ngisor mungkin ndak geno. ambuh sah. Mbak Elisa, Cek. sampean rasa perlu khawatir karo penonton wayang. Mligine Oke. piye Kakung, upamane nguyuh sak nggon-nggon, kuwi ora bakal kuwatir mergo wis nggawa obat. Oh, napa nggih ngangge obat. Obat apa? Obat abit. Sederek Mangayu Bagyo nggih untuk Bapak Parlen. Pak Parlan. Sing salah kowe. Ngopo? Sing salah kowe. Sindan pilek kok bojake ya kowe. Lho iki sing ngersake Pak Parlan lho sampean maido aku padha karo maido Pak Parlan. Oh, sing kersake Pak Parlan. Heeh. Oh, apik Sindan Lah. apik. Lambene garing. Mugi-mugi kula nderek dedongakaken tenganten kekalihipun. Mugi saged sereruntungan kadyu mimi lan miutuno. Langgeng lan engkal kagungan putra. Kandeng niki wau ketosipun Pak Parlan pengen putune niku kalih, ibu pengen putune 3, terus iku sing saka Besan. besan itu pengen putune 3, sing sijine ya besan lanang, besan wedok ya pengen 3, berarti sepro 3, 2, 3, tambah ya kira-kira 11 ya Mbak, semangat. Iki jane wong iki wayangan mau duwe gawe malah kaya wong arep kudu togel ae. Lah yo kan banyak anak banyak rezeki. Iya, jenengan Mbak Elisa karo Pak Parlan niku wis diinteni. Piye carane iso nglipur warga masyarakat wonten ing mriki Taman Kula Arum. bahagia sanget saged sowan mriki. Ora ana basa kok bahagia iki. Jawa. Ya Jawa ki bahagia ya bahagia aja dijawae bahagia. Bahagia basa Indonesia. Apa Jawane? Iya sa, bener. Kowe aja ngengkel. Kuwi lek di apa kuwi diprotes kaya banter omongane. Wis banter aku ora mudeng. Tenan lho kumpul Elisa 3 dina iso stroke lho aku ngene. Aja ampun Aja. setro pati kare. Heeh, dadi bahagia. Yo, Mergo- saged sowan wonten Parang tapi ki dudu pantai. Pak. Parang. Oh, kalak Parang pantai iki Yogya. Lah yo ning Jojo Parang iki kabeh pantai Parang Tritis, Parang Endok, Parang Kusumo. Heeh. Ning kene Parang tapi taman. Taman asri. Taman Arum. Lah ya saking asrine tumbuh kembang dadi arum. Pinter cerdas jagena. Wah, kok sah? Cerdasku Seteng ya aku. aku cerdasku dadi bodoh ya kumpul kowe kuwi. Ora mudeng ya omongane Elisa. Ora asli, sik. Piyayi kene lah akeh sing urung ngerti sak. Napa Kowe iki jane jenengmu sing dawa sapa? sing dawa? Heeh. Elisa. Wediar kowe. Sajak iki telat ngombe obat tenan. Lah Maksude jare dawa ki dawa. kaya aku gareng ning nala gareng dawane nala gareng. Oh. Lah Elisa ki ana Elisa sapa apa Elisa ki ana sambungane ra. Oh, ana. Apa? Elisa Orjarus Alaso. Hah? Elisa Orjarus Alaso. Tak kei 100.000 yen cetha jenenge sapa? Ngerti? Sapa? Elisa kowe kaya asu. Kowe Oh, aku kaya kamu ning asu. asu kan nyawang gareng to mau? Iya. Lah iya, lah Aso iya. itu apa sih? Hah? Aso itu apa? Hewan itu loh. Kukuk gitu. Oh, Hehemu ki. bukan aku yang bilang.
Aja dibulan baleni. Aja dibulan baleni. Saru. Padalang lho. Ora. Bukan aku lho. Aku rasu ya, Sa. Lah apa? Kirik. Duwe cilik awake kok. Anu, saiki asalnya dari mana? Asalmu saka ngendi? Ah, nek mbokku kan sekolah Lembelu. Mbokku kan sekolah Lembelu. Mboke Trewelu. Trewelu ki Oh ya bosok. Dek iki nek. Ya wis ben lo ngasu iki budhek kok. Mbokku saka Lambi Elu. Lambe Lu. lu. Nah, Kok lambeku? Lambe lu. Lambe Lembelu. lu. Lambe lu ki ngendi? Daerah Sulawesi Tengah kono. Sulawesi Tengah. Ya. Sulawesi Tengah ki nggone ibu kotane Martil ku ya. Kok Martin? Ibu kotane Sulawesi Tengah ki Martil. Kok iso? Sakit piye? Palu. Lah ya aku wong ngampun nek lahir di Palu. Ya. Lawas. Rupamu ayu. Ayo. Wis monggo. Kelingan aku. Cek, kula remen sanget. Lah ning kula niku mboten payu-payu Kula niku mumet mergane ndelokke nek Sik payu, tembung payu ki tegese piye? Iki lho nek ndelok wong manten ngene kan aku ki iri. Karena kan kok Oh. wis mantenan, aku ki saya tua tapi ora payu-payu. Loh, gak. Carane iki gampang, kabeh ki nganggo cara supaya cepet payu. Piye? Kene tulisi diskon 50%. Ya ora kok dijual Padake wong murah, dodolan ya, ora. ngono. Masalah iki ribet lho wong mantenani penyatuan dua keluarga siji. Betul. Urung kok karaktere wong loro iki nek pas pacaran wae iso di alem-alem kok to manis-manis ning arep. Betul. Tapi nek wis dadi bojo, mesti wong maido ngono to. Susah lho aku ndelok status Bu Kesi wae ning Pak Cahyo contone. Piye Sa. kok sik wis ora Kowe meneng sik iki jero jenengku kok. iki urusane bintang tamu. Iya. Wis kene. Ngene lho. Aja Aku digagas. mencari contoh sing wis mantenan. Wis aja digagas. Diem. Contone mau nggo Piye, status storyne Bu Kesi. Kesi karo Cahyo Kuntadi. Oh, dina iki banget. Piye? Pak Cahyo jenenge wong dadi bojo ki angel ya. Wis kesel sing wedok, kesel sing lanang sok kesel. Pak Cahyo wis mencoba untuk ndagel. Heeh. Le ndagel ki nyopir, ndase dine tas kresek. Iki mau sirah ya Bu. Sirah kok. Oh iya. ndas. Sirah itu Mosok Eh, dalan Sa. ndas. Kowe wis aja saru, udu ndas. apa? Polo. Wah, polo nipon. Diparingi tas Mustaka. Mustaka nipun niku diparingi tas kresek karo ngene iki. Lah kok nyatatuse Bu Kesi, kowe iki ndagel apa to, Pak? Ngono. Disepelekno wis ndagel kaya ngono. Padahal ki wong lanang wis kesel-kesele ben menyenangkan istri lho. Ana akibat ki mesti ana sebabe. Sebabe. Kuwi sok uga mau bengi Kesi njaluk ora dinehi. Oh, no. Lah terus Hane yo gendang. kuwi lho abute wong bebojoan. Nek aku dadi Bu Kesi Upama aku dadi Bu Kesi. Piye? Lah iki kan ana tas kresek to. Upama iki Heeh. aku mencoba sik mau ya. Amit sewu Pak Yoyo. Niki to Ya, jenengan apa? etok-etoke nggo kresek. Ngono. Kula dadi Bu Kesi Kowe jenengan upama- kan nyopir. Umpama kowe ra ayu negah. Coba-coba tak jajale nganggo kresek iki. Nek aku ngono ayu ra nek ngene. Piye sayang? Cantik jan kaya suster. Nah, ngono kuwi lho. Heeh, suster ngesot. Ora Iki Pak Paran, contoh. Pak Paran niku nanggap wong loro kabeh ya. Maksude nek dadi bojo ki angele ning kono kudune kan ben bahagia Ning- piye carane. Ning kabeh ki proses tanpa kamu melangkah tidak akan mengetahui berikutnya bagaimana. Oh, ngono. Aja terlalu milih-milih engko ndak kowe kepilih. Ngene pe. Supaya ketok engko ki bahagia apa ora percobaan karo aku sih. Oh, ya coba Aja. Kowe apa wis duwe bojo apa durung tapi Lah nih? kok gampang bojoku tak ombeni antimu lah wis beres. Kanca Bojomu nonton lho, nang streaming nonton lho. Oh, sorry yang. Ngawut ae. Sorry yang. Papa cari makan yang. Mbak Elisa, Nggih.
wonten pamundhut spesial saking Pak Parlan. Oh, napa niku? Niku wabil khusus sing nembang kedah jenengan ngersake podang kuning. Oh, siap. Sajeng cumlek wiwit. Oke. Tenan sajeng cumlek pupuran putih ya lagi iki rono dalang dibrongsong Indomaret. Dibrongsong tas kresek Indomaret ya. Iki kan mung apa praga mau lho, aku ndelokke story mau lho. Iki Iya. tentang urip bebrayu. Tanpa ada peragaan penonton tidak cetak. Iya, makane iku. Ya wis wah tujune kok ayu sah. Tapi jane mantenan ki enak mboten to Bu Kesi? Mantenan iku enak mboten? Aja takon kes. Yen kanggo kula mantenan niku ya penak banget. Oh, enak banget. Penak, manten anyar kok ya. Lah yen panentenan penak kok kowe ora dadi manten meneh. Ya ora no, kan aku wis cocok karo Pak Mas Cahya pun tadi. Oh kabeh iki kecocokan. Iya, Bila cocok sudah rasa. cocok jangan sampai lepas. Gitu. Bojo setia, ora kaya kowe bojomu ora tau melu mung nampa dhuwit tok ora. Lho bojo tak merdekake kok. Bojo kok digeret tekan ndi? Bojo iki dienggo pameran apa piye? Bojo yo tak nikmati dhewe. Bojo. Lha pancen bojoku plakune kok. Memang angkot. Sa. Napa? Ya aku tak menek dulu lho. Aduh, Iki jane polahe kok ngopo to bojaki? Lah iya. Ngene lho, Sa. sing ngapunten. Ya aku wong tuwa mung ndongake kowe ndango duwe bojo entuk jodoh kaya temanten Mbak Briyanti karo Mas Fatan. Harus berani melangkah karena minangka kepercayaanku agamaku. Penting ya. Nikah itu harus dilakukan oleh setiap muslim. Oh, ngono. Ngono. Ben iso duwe keturunan ngono. Betul. iya. Nyambung keturunan. Oke, Mbah Karen. Ngono. Ya saiki nembang ditani karo Pak Parlan soalnya. Nggih, nggih bawa nggih. Oh yo komplit no. Komplain nggih. Lah, wong kaya Bawa ngene- tambah 150, Pak. Loh. Kok sing kowe iki becak apa piye? Kowe yo suara omong kuwi kok ngene mbok kon nembang yo apa cetha? Loh, Giri Lusi Janma tan kena kinira. Giri iki gunung, Lusi sinden Ponorogo. Ya. Ya. Oh, rungokke dhisik. Ya, wis delokmu buktine. Nadyan wujude mung peksi. Sesek curiga aku. Ngapa? Meleh to. Lah, Oh, iki. Ngapa? Ilate nyabang, Mas. Dadi yen ngomong nganggo ilat sisih, yen nembang nganggo iki dadi iki cetha, kandel sisih, Mas. Heeh. Kandel sisih. kok kaya ula ya, Mas. Ngene Iki ora enek sing bejaji berarti. apa? Iki ula kowe kirik. Ya wis plek dulu sesama kewan. Iki kurang munyuke, ledek Ora aku ora melu aku. ledek ketek kirik ula munyuk. Ya, bener. Ya sa. Gawe taline brangta alus manis nengsa Iki tak tarik garis kesimpulan. Apa? Pawaan apik, rupa ayu, swara becik, pendidikan dhuwur, kok ora ndang entuk bojo, koreksilah dirimu sendiri. Kudune aku ngoco ya. Ngoco. Wis pas aku ngoco iki kacane pecah 1000. Yen pancen kaca pecah ngilu banyune blumbang kae lho. Sampeyan Mbak Elisa iki lak favoritmu lak Bu Kesi. Iya. Nah, perkara jodoh nyun prisa Bu Kesi. Kesi. Heeh. Biar dapat jodoh itu gimana? Ngono. Serius. Serius. 2000. Serius. Biasane yen aku mbiyen ndonga ning ati. Aduh. Aku sadurunge entuk dheke aku wis mbatin, ya Allah. Karo bojo jodeke ngono. Kowe iki ngisin-ngisini. Karo panjenengane kok ya dheke. Ora ngajeni dheke sadurunge entuk bathang kuwi Aja ngono Keprok to. ora. Sing apik, kakang Cahya Kuntadi. sing apik karo bojoku. Iya. Sadurunge aku pikantuk panjenengane Mas Cahya, aku mbiyen batin, ya Allah, kula pengin ya Allah
benjing menawi tiba jodoh kula, teka jodoh kula. Kula pengen banget dirabi kalih dalang. Jenenge? Jenenge sapa-sapa gelem aku. Mutiara kowe. Sing garis sawak underline italic bold. Aku lagi ngerti iki. Sementing dalang ngono to? Dheweke iki lha lek ngono kuwi mbok rasa golek aku golek dalangan pedah kae. Ya ora ngono. Wong iki cita-cita kok dalang ya dheweke ngarani lak tegese disiki kersaning Gusti. Kan kula dereng rampung lek matur. Lah iki lho dirungokne ta bojone omong ora tau dirungokke. Benjing menawi tiba wekdal kula pikantuk jodoh ya Allah, mugi-mugi kula pikantuk dalang. Betul. Dalang kae lho bocahe sing tak taksir. Adik kelasku sing kacek 3 tahun nang ngisorku jenenge Cahya Kuntadi. Dadi ceritane aku ki entuk brondong ngono lho, Sang. Mutiarane. Ki kasih entuk brondong, kowe entuk marning. Dadi keluarga jatuh. Buka. Anak-anak kacang ya. Wah, wong jodoh ki wis dipestheke karo Gusti. Meh kepiye wae entek-entekane ya ketemu. Nggih, alhamdulillah Gusti Allah ngijabahi lan kula nyuwun pangestu panjenengan sedaya para rawuh ingkang sami mirsani njenengan dongaaken Pak, Bu. Anggen kula jejodohan kalih Mas Cahya Kuntadi awet ngantos kaken-kaken inen-inen nggih Pak, Bu. Sebab ngeten, matur nuwun, sebab ngeten Pak, Bu. Mboten gampang dadi bojone dalang kondang tur ganteng. Betul. Nggih to? Isine niku teng ati niku lek mboten kuat imane, ngrujut ati, panas cemburu. Contonipun. Betul. Niki wau lagi sonten mawon bojo kula lek ngelem gandrung kalih Elisa pun pen pinten? Peng pinten? Aku ngantek nunggi kompor aku. Wes. Pripun iku, Pak? Wes. Sik Bu Kesi. Orang ngono. Wes. Lho, Piye? oh sik to. Sing jenenge wong lanang lek gelem ngakoni kabeh Yai Kakung lho. Lek ngerti Elisa niku ayuna mboten, Pak? Aku menikmati dari kecantikannya dan keluasannya untuk membawakan tembang. Apakah itu enggak boleh? Nah, stop. Stop. Panjenengan mirengaken piyambak Bapak Ibu nggih dados seksi kula to. Piye bojo kula lek ngekon Elisa, aku ndang to ambungen. Mongko ning ngarepku lho, ning ngarepe Iya ta kowe. Wong lanang apa kowe? Kita luruske iki. Wes Sudah dadi fitnah. ora usah dislonjorke kok dilurus. Sik iki Elisa. Aja slonjor kok lurus. Sik Elisa. Apa? Pomo tenan tak ambung gelem ora? Ora lah. Lah iya ora gelem, mung sing gelem aku tok kok ya ngopo. Kan ra kelakon akhire. Keyakinan, kono yakin aku ra yakin. Ya aku rungokno Bu Kesi. Tur ya Bu Kesi iki Elisa Nyapa, kok anggap sapa? Anakmu dhewe to? Adikku. Lah ya adikmu berarti padha karo adikku to. Eh, Apa salah seorang kakak? Kat. Banyak kakang makan adik. Ora tau nonton YouTube bocah iki. Ya sa, pacarke sa. Tapi bercanda nggih, Bu niki wau sumpah. Bercanda kula. Iya, senajan to kowe guyon ning aku nyunggi kompor. Serius. Ngerti ra nyunggi kompor? Nyunggi kompor niku napa? Panas sirahku kebul-kebul. Ngene lho sa. Sa, dadi nek dhuwure Bu Kesi enek kompore, terus dikei panci enek supermine. Pacar saya to, niki mboten kula nggih. Kowe donga tak rewangi donga. Nek yen donga tok ora iso, tetep bojomu, bojomu mesti mencar ono rene. Sesuk bojomu dicor separo kene. Ora iso pola. Kula sejatosipun ikhlas. Dadi pancen resikone duwe bojo dalang kondang, ganteng niku nggih kudu jembar atine. Tak ewangi. Pikirane kudu dawa. Tak ewangi aja ikhlas, nesuwa. Gak, niku aku namung guyon. Ora. Aku dadi sengkuni pokoke dina iki. Aku ngerti ngopo to gareng gak ngompori aku. Mergo pancen biyen tau ngesir Kesi, biyen. Nek ditutup kuwi lakon biyen wis. Saiki nembang Mbak Elisa ya. Nano. Wasu. Kowe kok kaya ula sawa nyebut. Sa. Ayo. Bar mangan apa to sa kowe? Pete. Heh? Pete. Aku urung entuk. Engko ya pariki tak wahi. Jaluk pira petene? Loro Loh, apa? aku njaluk Pak Parlan durung diparingi kok. Wong sing juragan pete kono kok. Wong kok. Wasa wenggan kula lana golek isi podang jenah
iso dadi tamba sawangen ngene iki piye sawangen iki aku cewek nah iki kiriku Namun cara kiri. Kan ngaku sendiri. Neng ono wong wedok mlaku-mlaku karo kiri iki. Ayo kan jalan-jalan gitu sama jogging gitu loh. Wes ora nyedak kowe ora patek. Ngene Mbak Elisa, jenengan sinden viral, namun di Kuntadi Channel juga ada Ratu Podang Kuning. Tak sawetke ya. Yuk Om, ngene. Weh, Mbak. Mumpung wis rampung le ujian iki. Oh iya, selamat ya. Wah, wis rampung. Iki Ratu Podang Kuning. Wah, edan. Aku tumenggung Podang Kuning. Lah gareng kenci. Kenci apa petik ora tekan kok kenci. Sik. Kowe jare Ratu Podang Kuning to, Nduk? Nggih, Pak De. Pak, Ya wis ora apa-apa wong ngajeni. Jenengmu sapa? Gen ditepung piyai kene. Nami kula Umi. Oh, Umi. Umi ki ibu ki? Nggih. Ora, selanjutnya ono ora kaya iki mau Elisa Kakus iki. Elisa Karus Kakus. Lah ya wis pokoke kuwi jenengmu Umi sapa? Umi Hafifah, Pak. Umi Pak. Hafifah. Oh, Umi Hafifah. Bocah endi? Kula saking Pulung Ponorogo. Oh, Ponorogo. Endi kono kok? Kono. Ponorogo. Cedhak omahmu. Nggih. Sekolah. Nggih. Nang ndi? Ten SMKI. Oh, SMKI seni. Nggih. Sik ngomong-ngomong yen kinmu genah ru kuwi wis dipacar ru. Ayo ngaku diseni danyange kene lho. Ayo. Nek sampun pripun, nek dereng pripun? Jangan pertanyaan dijawab dengan pertanyaan. Pertanyaan jawablah dengan jawaban. You know. Ya ngene Om, jujur lek kula pacare sing meking ngono ora apa. Mboten. Kok mboten? Mboten. Lara lopo karo aku lho kuwi bocah kuwi. Oh, ya wis duwe bojo ra duwe bojo sing penting ngangsu kawruh ning Solo karo ngangsu kawruh nang Bukesi lan Pak Cahya Kuntadi ya. Nggih, Pak. Wis, kono. Ya, Om ya. Disi ana, ya engko bar. Nggon tawa mau lho, tawa. Kira tawa, iki mung mene lho. Lah yo jajal. Ayo coba yo. Ya, Pak. Sesek nganggo munjukke barang apa? Kan penak jos ngono lho. Oh, jos to. Wis rampung ya diunjono. Oh, lah yuk. Elisa. Iya, maksudnya tuh kalau udah selesai itu diunjono. Dan pindah gol. Pindah gol. Wah, ya. Elisa jan. Tandangnya apik, suarane becik. Wah. Wis rupane ayu, gampang diapusi. Ora kuwi ngawur ki arepe dokter lho iki. Apa yang dokter ki ra iso diapusi? Pinter mau diapusi ngerti mek gur wis ben. Nah, berarti lah ya saya tetep iso. Iya. Katanya saya mumpung di atas kalian menyampaikan ada saweran dari Sobat Ngebiar. Mana? Nanti enggak ini di tempatku, rekeningnya mlebu nggonku. Maksudnya. Iya, neng kok kan nggenku ya tak lebok ning nggonmu yo an. Oh ngono. Nggonku dulu sing dilebonkin. Lah nggonku nang ndi? Cepetno lawang. Ya aja. Piye Mbak, piye monggo. Ya dari Sobat Ngebiar tuh tadi yang penting ada duet Elisa sama Bukesi sama nanti Elisa sama Sinden Madangkara Bebas. Yang satu nanti lagunya yang lembut-lembut sama Bukesi, yang satu lagi Ninggal Katresnan nanti. Jatil. Oh iya, sing lembut-lembut sing halus-halus. Iya yang lembut. Iya rumangsamu Apa gambir sawit. Ora. Jodoh. Ya wis anu karo mbakmu karo marumu ya. Sama kakak aku. Bukesi ya. Di. Iya. Wah, karo marumu. Kebomu. Maculune ora spontan ora. Ora iki tulus saka batinmu. Aku gelem ngadeg anggere aku dipapak. Sing mapak sapa? Papak kembang no masane sampean. Oh, tak kira papak ambulan. Tiwas aku karo tak paplok. Dipapak sepot
No. Wong ngadeg kono kene wae kok dadak njaluk dipapak iki. Ya ben to wong ibu negara ya ben. Lah, masa ibu negara kok ngadeg ora dipapak. iya. Lah Bapak, jane aku wis tuwek aku rasa ngadeg titik aku tak linggo wae. Ben Elisa karo Diajeng Chandra Mulia ya, Pak. Engko enak dhewe wong sobat ngebiar ngersakne ngono kok ya. 1 juta. Iya ta? Iya. Dadi men cetha lho ini lho. Lah aku wis tuwek lho, Pak. Aku isin ngadeg ya awakku njebrot kaya ngene. Tuwake malah santene akeh ra apa-apa ora ya. Padahal dari tadi udah lihat streaming loh. Ya ampun, saku ki manis tenan ya gitu loh. Tukung-tukung ya Bekasi. Ya. Wake wake wake. Wake wake wake. Wake wake wake. Wake wake wake. Aman bebek pinggir Awas. Ho, ho. Limas sewu, Pak Dalang. penggoro wong ayu sing kaya godhong tunjung netrane. Garwane pung Kakang Kesi. Awek. Wong Boten, bojone boten. ngadeg kok padake bebek iki. Mboten kula gah digandrung ning kene. Aku kadung lara ati, kadung nyunggi kompor. Bener. Aja dipateni kompore. Iki tekan Iki omah. mau mana mung bercanda lho saestu. Bercanda. Yo, ketoke guyon ning kene ning kowe ora sadar to, Sa. Senadyan to bercanda ning kan asine yo dhek elek ditenani ngono, lek gelem. Kowe yo gelem tenan. Tetep wong lanang iki apa? Ya aku kan sapal. Wong lanang iki wah ya. Heeh. Lho ya ora. Ora. Aku latah ora. Aku sapal. Aja karo ngono watake Bekasi. wong lanang. Elisa iki kaya adikku dhewe, adike sampean. Alah gombal amoh aku tau ngerti no. Ngunangi SMS-mu karo cah wedok kono. Oh sik sinden Konangan ping 3 Ning lek ora karo Elisa, yo. sinden Mbak Kesi, iki Iya. aja curiga nyang Mas. Betul. Karo, aja wong iki golek duit. Nggih, betul. Aja nglenggono. Betul. Aku iki pelestari budaya. Wah, Betul. asik. Merdeka. Ora dalan kaya Mas Kum tadi aku kenas mruwat. Betul. Mung wong songo ki ora nganggo sinden yo oleh duit aku kok. Oleh duit kok jalan-jalan iki. Ya. Aku soleh karo entus dikon Betul. jalan gak oleh karo entus. Betul yang Berarti Gunawan. ditanggap demit. Nggih. Nggih. Iya, Yang. Matur nuwun, Eyang. Nggih dileke yang Begawan kudu manut. Nyuwun sewu, Eyang Pleret. Menika namung guyon. Niki Gojek, Mbah. Mbah Gojek. Gojek Niki mau. romane Cahya Kuntadi kali Kesi niki nggih ngeten niki. Nah. Niki ngeten niki mengke ngerti-ngerti meteng meleh. Wis. Anakku wis papat, Cik cilik-cilik. Loh, Apa? apa jare Pancasila. Mbok kowe dhewe. Hah? Oh, bojoku wis tak Nembang colok. apa Cahayu? Nah, luntur ya, Bu. Oh iya. Luntur. Iya, lah iki dadi Rambut ketok. lembut. Ora Sasmito. Saderenge. Sasmito. Luntur katresnanku. Sasmito. Elisa, Kak. apapun yang terjadi, mohon maaf saya ingin menyampaikan sesuatu bahwa Elisa ini adalah salah satu sinden milenial yang menjadi kebanggaan saya. Aduh, makasih. Arab milenial, Arab milih midun. Kakak sewot apa, Dek? Hah? Kamu yang sewot. Lah, ora sida Dados padu. ngeten, boten saben sinden menika nggadahi gelar magister seni. Napa malih Mbak Elisa menika sak menika saweg kuliah S3 atau doktor. Menawi wonten tugas-tugas kampus ingkang magepokan kalih seni budaya, mesti Mbak Elisa menika wawancarane kalih Bu Kesi tentang sindenan. Aku tau ngomong ambek awakmu to. Aku ya tahu loh, aku tahu kan. Piye. Pernah Zoom meeting ya? Karya-karya di Iya. masa pandemi itu. Yang di Itali Ah, itu iya itu sama kan. orang Itali. Iya, itu juga AA atau itu. Iya. Ya. Bojone arep direbut tok dilem ya. Salah satunya adalah ini yang saya sangat senang dengan Elisa. Jadi dia itu salah satu wanita yang ingin mengangkat harkat, derajat, martabat Waranggono
di mana sebenarnya Waranggono itu juga mempunyai peran penting dalam kehidupan bermasyarakat ya Elisa. Betul sekali. Salah satunya contoh satu, Pesinden itu mempunyai jasa besar sekali tumrap perkembangan agama Islam, penyebaran agama Islam di Pulau Jawa Pak Dalang. Nah, itu salah satu artikel yang ditulis Elisa dalam tugasnya di sekolah Wih, itu. dirungokke. Maka Ya, dari itu, ya kuwi kan tegesnya komplit antara Bu Kesi karo Mbak Elisa. Suara yang dilantunkan sinden tidak akan merdu kalau tidak menggunakan sound system. Sing jenis sound kuwi mesti enek bass, enek treble, ya. Ya. Ben komplit. Betul. Sampean Bu Kesi bass, iki treble. Ya. lah. Ah, ora iso murup tanpa ono setrum. Aku setrume. Sek, arah pembicaraanmu arep nyandi iki. Sound system. Apa lha kowe arep ndi kok ono bass ono treble? Maksudmu terus dua-duanya kamu pakai. Yuk. Emang dia mau. Loh, aku juga mau. Oh, Sek, lanjut. Jadi Waranggono menika ternyata berjasa besar bagi perkembangan agama Islam. Berarti awake dhewe kudu bangga El ya. Betul. Dadi Waranggono iki kudu bangga ping Bangga. pindhane. remeh ya. Dadi sinden kuwi cucuk timbangane Cucuk. derep. Iya ra? Betul, Nah, betul. Saiki coba aku yang derep sedina apa nganti 500.000. Ya. Ora nganti yo. Ngono kok arep ngono kok arep disepelekke dalan. Ngopo kuwi? Ku mestine yo Kasih ngono. kayak gini lho. Ping telu, Ya. Pesinden melestarikan seni tradisi, Tradisi. dari zaman nenek moyang ngantos sakniki. Yen ora nek sinden, yoga-yoga, dalang kuwi ya kesepian nglangut tembane. Sopo sing Sepi. ngancani? Piye ki? Sopo sing ngancani? maksudnya piye? Mbah. Aku ki pokoke anggere ana wong nesu tak ewangi kok. Gareng. Dadi sinden menika ngrenggo endahing gending, Duh. ngrenggo endahing pakeliran, nggih to. Ping sekawan lumantar sinden menika ugi berjasa inggih menika Napa? menyampaikan pesan-pesan moral kehidupan. Jadi penjenengan mirangke cakepane tembange sinden niku wau menawi jenengan sadar niku oh ternyata sinden niku tak ubahnya sebagai seorang dalang, Kuwi. menyampaikan pesan-pesan moral kehidupan yang Dirungokke. sifatnya universal. Dirungokke kurang Ya pinter. ora dong dari penjelasan Bu Kesi luar biasa ini idola. Kurang pinter apa Awal bojomu? aku mengenal wayang ning Bu Kesi idolaku. Jadi Contoh, saat ini jenengan preso mboten? Yo mas, gones. Jarwa muda mudane Sang Prabu Kresna. Kresna. Ya to cakepan sinden. Cek. Mumpung anom mudi sarananing praja. Jarwa muda mudane Sang Prabu Kresna. Apa? Entuk dene mumpung anom mudi sarananing praja. Ini kan pesan moral. Ayo mumpung awake dhewe isih anom mudi sarananing praja. Ya to? Iya, Piye? pancen bener aku pancen saiki anom kuntadi. Elah. Oke, saiki nembang menghibur marga masyarakat. Oh, apa Ayo, ta, Mas Bu? Gareng. Oh, wis to. Langgam luntur sedih. Lah emang kowe diputus pacarmu, Nduk? enggak, aku cuma suka aja lagunya. Iya. Bagus. Heeh, aku Sing ya. gawa mulai ini siapa? Ibu dong. Oh iya, terus awake dhewe gentenan ngono ya. Iya Kan? no, gentenan dadi Ya, kudus. mbok wek sik terus non. Sabar. Itenono sesuk nek ngomong ora tak gek teh. Aku seneng aku susu. Ayo. Sabar, wis ora. Innallaha masabirin, orang sabar kekasihnya Allah. Ora, sekali merdeka tetap merdeka. Sudahlah. Iya. Sudahlah. Yang lalu biarlah lewat. Yo. Untuk para penggemar YouTube, saya sampaikan terima kasih yang tak terhingga. Malam ini penonton Kuntadi Channel lebih dari 2.600 pemirsa dimanapun berada. Kuwi sebabe apa kok penontonnya akeh? Mergone kowe padu karo yoyok kuwi. Mboten, menika namung guyon. Mau teng YouTube enten sing komen. Ora, serius lho ki kok guyon piye? Enak sing komen. Bu Kesi nesuknan enggak ya karo Pak Yoyo? Mboten, saestu kula mboten nesu. Oh, iki ora ing bojoku lembah mana. Apa-apa. Nembang. Kowe ora nesu tekan omah kowe tutu ngalu. Angkis. Yuk. Yen diundur ngalantur ngrusakke hati nadyan
Kita bareng ya Cahayu. Tiwas andedawa loro. Tiwas andedawa cah loro do rukun ngono aku wis kaya swarga. Ha, iki tak tok-tokne dadi dhek. Padake jaranan ae. Yo. Luntur karo nyawang. damai aku. Halo Kes, aku ya aja dadi atimu ya Kes. Wah. Terima kasih. Omone emosi sik metu. Reng diwangi maca reng. Wah iki. Lho tak kira diwangi nggo duite. Ya engko didom ora. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saking kula Mbah No Kulit. Nah iki Pak Bak. Saking Mbah No Kulit Magetan. Gendeng bawa pepiling kagem Ki Cahya Kuntadi. Lan ugi Mbah Trima.
Mas Saipul lan ugi khusus Kang Gareng. Nggih, Mbah. Awakku wis 2 tahun kok enggak ketok ki nyandi ae to Reng, jelasno. Mboten enten sing nanggap, Mbah No. Pandemi, Mbah No. Mbah No takon wae ora tau nanggap. Aja ngono kok ya kuwi tresno kok ya. Pandemi Mbah No niki nggih sementara tiarap rumiyin sakmenika sampun lega sedaya pagelaran wayang kulit sampun dipun ijini. Nggih. Nggih nenggo dawuh. Ugi saking Bapak Eko Praloyo saking Dukuh Seban Desa Tengger. Puh Pelem Wonogiri. Nggih. Kuwi Mas Gareng. Niki request Mas. Bawa yen ing Tawang ana lintang. Menika niki Mbah sinten wau? Gegaraning wong akrami. Nggih, nika satu saja. Pilih salah satu. Yen ing Tawang ana lintang napa gegarane wong akrami. Lagu menika kula kintunaken dumateng para napa niki? Para dewan sedaya. Para gapit Samacara. Wah, para penggede-penggede. Nggih. Bakunipun kagem para ingkang mirsani dalu menika. Selamat menempuh hidup baru untuk temanten kekalih. Nggih. Lajeng Mbah Jais lampu merah Taman Arum nggih. Bedat. Ugi saking sinten iki Mbah Eko. Nggih. Pundi niki wah tulisane kok ya apa to iki? Pengen kalian Mbak Uun. Oh, nggih. Nggih, mangke kula aturaken pokoke didum wektune. Ki dalang dalem kula menika Suprijaya nyuwun lagu napa niki? MGT napa? Magetan. Konjo dumateng Bapak Tikno Dewan. Minggat. Hah? MGT iki minggat. Apa ya iso munggut ya iso. MGT ya? Apa lah? Magetan. Oh, nggih. Katuraken dumateng Bapak Tikno Dewan. Ngersakaken bawa pepiling ugi Bu Bintari Pesinden kondang Magetan nggih. Ugi Cicuk. Wah, ngersakaken pepiling. Nyuwun lagu 100.000 kali eketan ewon. Pepiling. Nggih. Pepiling kali napa niki mboten cetha nggih. Saking Mbah Sono Keling. Nggih. Nganu Mbah Lurah niki. Nggih, matur sembah nuwun Mbah Sono Keling. Nggih. Nggih, monggo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sugeng dalu Ki Cahya Kuntadi, sugeng ayahi ringgit sedalu natas. Mugi sedayanipun lancar madangkara mengudara jaya. Amin. Salaminyo. Amin. Kula Pak Mohtar Masaran Sragen selalu monitor. Wih nggih, matur sembah nuwun. Ngapunten nembe sempat niki maos WA. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng dalu Mas Cahya, sugeng rawuh wonten tlatah Kabupaten Magetan. Mugi panjenengan sekeluarga tansah pinaringan bagas saras panjang yuswa. Amin. Lan kebak barokah. Amin. Lan ugi pikantuka garu anyar melih nenggi saking Ngayogyakarta. Ora ana ngarang. Oh, ngarang. Garu ki mau sinyale elek terus kleru. Gawat iki gawat. Tak tukune Kula HP. aturi pinarak dhateng gubuk kula. HP kleru kok dienggo tak tuku kene. Nderek mangayu bagya anggenipun Mas Haji Parlan anggota DPRD nggadahi hajat mugi Gusti tansah paring rahayu wilujeng. Amin. Mboten wonten aral rubeda kalis ing sambikala. Amin. Pikantuk berkah lan ridho saking ngersaning Gusti Allah. Amin. Mugi wulan Agustus mangke kula saged ngundang panjenengan malih. Amin. Komplit madangkara kalian Mbak Elisa ning tanpa Gareng Semarang. Ayo, nggih, matur nuwun Mbah Lurah Banjarjo Ngari Boyo. HP-mu gorene. Nyapa? Kowe maca HP-mu dhewe kok. Ngono aku ora metu hurufe kok. Iki lho aku ora nambah-nambahi kok enek tulisane iki. Kok ora maca ora cetha. Garengipun mengke urusan kalih kula tiyambak. Mergi yen campur dalange genah yen dipotong blonjone lho. Oh iya.
Nggih, kula menika ugi penggemar panjenengan. Kula menika anggadhahi showroom mobil. Nah, iki showroom mobil ya arep wayangan ki ana tandhane yen pamundhut saka showroom mobil ki ana gambare mobil ki lho. Endi? Enek ora? Ora ana. Oh, menggok berarti pisan. Lho, wah ngerti tak nunuti mau ya. Nyuwun tembang Sesideman. Oh, nggih. Ugi saking Mas Yogi Bagong Jos. Oh, nggih, matur nuwun. Yogi isih to? Hah? Pertanyaanmu kuwi lho. Lho yen isih kenapa bengi iki ora nonton rene? Lho, lah kok dalem kan ya ngomong anak-anake. Dalem. Heeh. Saka Madiun kono. Saiki dadi guru lho. Guru apa? Lho, guru dalang-dalang putrane Mbak Uun karo Mas Naryo ki ya kuwi Tole Sindu. Lagi wae juara tingkat Jawa Timur menjadi 5 besar terbaik Madiun. Oh. Sing ngajari ya Mas Bagong. lho wong Bagong dhewe dalang ora apik lho. Bencae nonton ge nesu sae. Ya nesu kok rene wis. Assalamualaikum sugeng dalu Mas Yoyo hadir Mas derek wungon. Wah nggih Pak Ngadinu matur nuwun. Pepeling rata-rata Mas Gareng. Nggih, pun diaturi kali dedonga kok sae kok. Sing ngasta sinten Mas? Yo Mbak Uun, Mbak Elisane Mbak. Ayo Mbak. Ayo terus karo Mbak Tuti. Nah, iki Mbak Tuti, Mbak Uun, Mbak Elisa. Lha iki ngenekan loro iki nggo apa iki? Iki. Lah, iki mau wis engko nek Tri Gunung. Lho iki khusus engko ninggal katresnan iki, Mas ngene engko. Wis tak dom ngono iki Joko. Ya, aku ki mare ora ngerti porsine wong dhewe kok. Ayo. Ayo berdiri yuk. Ayo. Ya terake. Mas Taslim ya disikono Mas. Ya wayang kulit saiki sindene ayu-ayu. Ya no, pancen ya. Sinden sing eleke dibalsem doan. Ya Mas, disikono. Pasitoti saking Prawinases ngelingono yen urip ing donya bebasan mung mampir ngombe. Oh, lanjut Mbak Uun Febriandari sarjana seni menika asli saking Bonsari Madiun ingkang anggadhahi putra hebat Tole Sindu juara. Jos Mbak. Seneng ya? Nggih. Nah iya marem nggih. Mboten montra-montra. Oone bojone kaya ngono. Bojone saiki kan jebolan Saulin. Loh, Mbak Un lah garwane Mas Naryo. Iki nadar pancen lek Tole Sindu masuk 5 besar, engko sing kakung gundul. Mula gundul saiki. Mbak Un ya gundul ya An. Ya Pak. Mutuh lho. Nah, liyane ya sing gundul. Mboten kok, mboten gundul kok. Ora wae. Ayo. Ora melu aku. Yo. Salat kang limang waktu kudu tansah dipun iku cagak agama pakartikang luhur. Ya Ti, mangono. Mbak Hajah Tutik. Gajah kok gajah to, Pak? Ketok-ketoken.
Gedahke ngadohke tumindak mungkar yakti urip manggya tentrem lahir batin. Cah telu bareng bejo untuk nyo akhirat. Ji ruk lu. Bejo dunya Monggo pepiling karya Abdi Solo Ki Haji Anom Surata. Dados.
te